budaya Jawa Timur Indonesia. Turangga alit turangga cabe rawit mang. Iya. Ayo le. Jajak ngira cadago. Turangga krucil Mas, turangga krucil. Anake Sumono. Hey ya. Ayo lo keren Novanda. Priya bagus Kang Alif. Ananging uga prigelang ngenipun sejogetan wonten dalem menika. Wah. Hop meh. Di arep nyapa? Arep nyapa? Iki anak sapa iki? Arep nyapa nang kene? Arep nyapa? Weh nesu bapakmu petut ta, sing kendaki bapakmu. Weh, yo. Ayo Ledik. Kena prank kowe iki mangger. Wah. Wah. Ha ha. He he. Ha ha. Kaya panggil, kaya panggil. Jos. Ayo lo Mas Ambon. Hei. Yo. Iki lo. Ho. He. Oh, Jos. Yo, lah dalah ya. Iki dlondonge sapa Tut? Pancen penting temenan ya. Yo. Prajurit godhong Bedaling prajurit godhong, wasang
Hayu Ger Cinta kalian Lohandra sing hati-hati anggone makarya sakjroning kuda budaya awas sos cilik-cilik cacahing wonten nemeng nggih turangga krucil ya nger op ya ragu mabiyar anite turangga gawe harap ing raja kumara anggatari sayekti kridaning ragu naring kuda budaya ngandhapan arupi jompeng lan uga nginggilipun awargi abrit ya manpos uga tansah ngimbuhi pantes gandes sak solai lan uga katon bagus-bagus pasuryane gar ndok nggih para satriya-satriya turangga krucil kuda budaya hayo hoi op nah hey jejer narik-narik sing cilik ampor sing cilik sing dewasa ampor dewasa nggih op jos so ha ho a ha e ho a ha e ho a Jos Hei, ya, goyang Siti, tinggal Siti, lo, ya, goyang Siti, tinggal Siti. Prayitna, padha sing ati-ati turangga kucril kuda budaya. Sayang akeh ya nanda
yakti kena kanggo tulodo gandes luwes angati busana iki lo jaranane jaranan kuda-kuda ya bangga mening letut kancane he so hey ah yeah so ah yeah ha yeah ha ya he oke ayo lo mundur he ya Masih bersama Kuda Budaya Adat Tresno Sawangi. Ayo ndok sus. Rungu musik kandakan
Aku ora disolani rada maju rungu tembange musike jalanan tresno sawangi karo sakelingan rada maju no rada maju ngombe apa ora? Ngombe ya jaluk no. Pamek meneng ya Pak ya. Sik ya coba takonono siji-siji aku sak mene-mene urung kenal aku jenenge. Urung kenal. Urung kenal. Ditakoni jejane. Ditakoni siji-siji. Ayo, perkenalan. Perkenalan satu persatu. Jajal tekonono. Sing teko sing kae sing cilik dhewe. Sik Mimi. Oh. Ayo Pak, ngatut Pak, ditakoni Pak. Iki ngene, iki krana wektune iki anu jajan tak takoni siji-siji. Jejer. Kono, sing kono telu, sing kene telu. Apa jejer? Heeh, jejer. Teko kene, Sus. Teko kene. Iki ditakoni iki jenenge sapa, Le? Jenenge sampean sapa? Rafa anak putrane sapa? Pak Angki. Mbak sapa? Putrane Pak Angki. Pak Angki. Oh, Pak Anggi. Ya wis ganti sing kono. Kepo sing cilik iki lho. Wes iki jenenge sapa iki? Iki sing elek dhewe iki. Oh, kek to. Elek dhewe iki jenenge sapa? Dipta. Anake sapa? Kirun. Piye? Anake Kirun lha ngene. Sing jawabe duduk kene. Iki kok lak njaluk bayaran apa ora bayaran? Njaluk bayaran apa ora? Njaluk duit apa ora? Njaluk sapa? Pak Kirun. 10.000. Piro? 10.000 iki 10.000 kurang. Kurang. Bayaramu teko iki engko ya. Apan mau karo bengi iki 150. Engko lek karo Pak Kirun dikeki 100 apa 10.000 njaluk genep jare Pak Sutris meng 150 ngono ya. Oke. Piro? 5.000. Weh, pagah 5.000, ngerti nek duite 5.000. Pak, dikeki abang mo. Wis, pokoke. Heeh. Sik, iki kari dhewe. Teko kene. Sisih kok pinggir-pinggir lho, sampean engko wae. Kari. Iki ditakoni sing sekulan iki jenenge sapa? Nakula putrane sinten? Pak Huda. Pak Hud anakmu Pak Hud. Tak tekoni, sik. Pak Huda, anake Pak Huda. Iki sampean wis sunat apa durung? Durung. So lek sunat nanggap jaranan apa ora? Insyaallah.
Insyaallah. Ya ngene iki. Dadi iki gam iki. Iki gam. Golek-golek Heeh. Sing iki rada gemo sithik iki bocahe. Jenenge sapa le sampean? An Anha putrane sapa? Pak Wanto. Pak Wanto. So lek gedhe cita-citane dadi apa? Tukang jaran? Heh? Tukang jaran. Cita-cita tukang jaran. Tadi tukang jaran. Ya ndak apa-apa. Sing iki ben ndang cepet iki. Iki jenenge sapa le? Tama. Rama. Tama. Tama putrane sinten? Pak Bejo. Pak Bejo. Oh, Bejo berarti. Lek ngono ngene, Pak, aku sesuk lek sunat tanggapno jaranan ngono. Pak Bejo ngono jare. Pake celun. Pak Bejo aku sesuk lek sunat tanggapno jaranan ngono ya. Insyaallah. Nah, iki kari sing keri dhewe ya. Iki ditakoni sing tengah iki. Iki aku rasing iki. Iki bocah sing paling nakal dhewe to sampean iki. Heeh. Mantuke. Ya nakal tenan. Sampean jenenge sapa? Novandra. Heh? Novandra. Sik tak cocokne karo kene, bener apa ora? Jenengmu Novandra. Novandra sapa? Sampeyan anake sapa? Pak Bagus. Pak Bagus. Sampeyan sing disunatne iki to? Ulang tahun to? Maksudku urung. Pak, lek Eh. disunat kok iso jarak ya lucu. Iki ngene tembung umpama. Iki sampeyan diulang tahun iki cita-citane sak bubare dipun ulang tahun iki njaluk apa? Sampeyan njaluk apa karo Pak Bagus? Duit. Duit. Kok penak men senengane duit kabeh. Iki sak umpama sampean iki diaturi Pak Bagus jumeneng kalian ibuke sapa jenenge? Retno. Retno. Ben kataran jumeneng gelem. Pak Bagus ben munggah karo Bu Retno purun. Heeh, Pak, Bu, jenengan ngaturan munggah, betul jajal. Aku tak pengen terus jenenge Pak Bagus karo Bu Retno sing ndi? Dikon nyelok omoh piye to iki? Kan ayahe celuk ya munggah ning panggung karo ibu ngono. Ya monggo nang panggung. Lho, lah ibu. Mbak Bilih niki kasuwun dening panjenengan Mas Bagus kalian Mbak Retno katuran jumeneng wonten ing dalu punika sesarengan kuda budaya. Iki mau acarane ulang tahun Mas Kirun. Dadi iki tak cocoke karo jenenge Novandra iki putrane Pak Bagus. Dadi yo ngiras pantes ki awake dhewe ngaturke hari ulang tahun. Lagune Mas Dewer selamat ulang tahun. Buat Novandra untuk malam hari ini. Rada ini. Mas Bagus monggo. Monggo. Nggih, monggo. Wah iki jebule ana tenan iki potong kowe. Monggo Mas Bagus kalian Mbak Retno katuran jumeneng. Monggo Dek, selamat ulang tahun katuraken wonten dalem mriku. Hari ini hari yang kau tunggu. Hei, lele. Usiaku bahagialah kamu yang ku beri, bukanlah sang cincin, bukan seikat tunang atau puisi, bukan jalur hati. Maaf berbeda dikit, aku sayang padamu, cintaku hati. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat serta sentosa. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday
Oke, terima kasih dengan adanya tiup lilin untuk malam hari ini. Semoga saja untuk adik Novandra selalu panjang umur dan juga cepat besar, nanti bisa berbakti kepada kedua orang tua. Tentunya begitu. Teman-temannya yang mana? Coba tanya teman-teman. Di foto dulu. Di Kasih foto. Zoomnya Mas Gogon. Foto cekrek. 1, 2, 3. Dan juga untuk malam hari ini dikarenakan kita mengadakan ulang tahun tepatnya di rumah panjenengan Mas Bagus dan juga Mbak Retno. Jadi untuk kegiatan hari ini sudah terlaksananya yaitu tiup lilin dan juga potong kue. Nah, ini tentunya dari teman-teman Gudo Budoyo juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Pak Bagus, kalian Ibu. Moga saja nanti selalu diberi kesehatan iman dan rohani, jasmani. Oke. Iki mang kasih tau. Iki anak sing nggo dandang njukuk nang ndi lho. Hei, dandang sak tutupe iki mang lek njukuk nang ndi? Ape adeng Pak Tris. Wis ono wae. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bagus. Selamat ulang tahun. Oke, terima kasih buat panjenengan Mas Bagus dan juga Adik Novandra. Iki dibacotke ya. Lain juga dibacotke. Bacotke sedilo. Monggo Mas Kirong sesarengan Kuda Budaya. Dik Ipan, matur sembah nuwun rawuhipun. Mas Bandi Cipta Budaya, kanca-kanca jaran matur gunging panuwun. Hit. Apa? Ayo. Ho. Ayo. Klit. Ayo. Sapatno nangge para satriya ning praja satriya ning nagari kang sampun gugur satunggal mawa satunggal Lekti turangga krucil wonten ing dalu punika maneh kawis para kabiyantu dening para sesepuh dalasan tri adi saka ing Kuda Budaya. Wah. Lampahipun sesarengan kalian gumur ing tetabuhan lokon nangka nganggo meluk wonten sadurunging paheban kang agung yoman. Wah. Ayo le. Siji-siji tak pinarake yoman yo kira was. Ridu mawur mengawur wurahan pengarani ngajure
layu sepit Yo. jajal layu sepit pesak sak jroning lalayot ning nggen para satriya kan wah mandek yer iki kang dadi panyuwunmu tak pinangkani sesarengan kuda padaya ayo popo aku tono bali apa ayo lecak bagus sira tak terke bali ya hop he lah ya